keol tak kendil si wis pirang taun lawase ana kene kenteni slirane antu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku wong ayu enggal bali kanggo nambah ingkang ngati nadyan saged keping netra ati gelo muga antuk tapa monggo Pak Depur. Ya Allah THR terima kasih banyak Mas Medi. Ya. Sapopo. Heeh. Apa? GL. Nganti kagawa kawan-kawan sliramu wis teko srengenge ati gelo tenaga Mrs. Lisa. Pak Depur. Bola copetnya Indonesia, Oke lemania. Wes pirang taun lawase ana kene konten slirane biasa dik ayune ya Allah atu-atu kon nunggu nganti putih kabeh rambutku antuk topo Mas Hengki kalajengaken GWL menika spesial kagem medine cokek sijine mie